Gusti Allah berkahi panjenengan lan ngayomi panjenengan. Gusti Allah nyunaraken cahyane pejananipun untuk panjenengan lan maringi sih rahmat. Gusti Allah nungkulaken pejananipun untuk panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Karopeaken hitung 1 swidak wedhus pisan. Gedungo makar ora elaku gedungo makar yo Yesus santio agung yang Gusti kepareng kawula sami swarmat malih wonten sobat. Ngaturaken panuwun syukur Gusti paduka sampun ngayomi saengga pangibadah kawula ing dalem menika saged lumampah kanthi wilujeng. Kawula ugi sampun kepareng mirengaken dawuh pangandika paduka. Mugi kawula saged mangertosi menapa ingkang dados karsa paduka. Kumantan pangandika paduka ingkang sampun kawula mirengaken sesarengan ing dalem menika. Lan ugi kawula saged nindakaken menapa ingkang dados karsa paduka wonten ing gesang kawula padunung. Allah Rama sesunggahe kawula sekedhap malih kawula badhe mengkeraken papan punika wangsul tumuju wonten ing griya kawula sedaya. Kawula tansah nyuwun pangandikan pangayoman paduka Gusti. Mugi paduka boten negakaken kawula mawah wonten ing kacilakan ananging paduka kepareng nganti kawula sedaya ngantos dumugi ing griya kawula piyambak-piyambak kanthi wilujeng. Gesang kawula salajengipun Gusti namung kawula pasrahaken wonten asta paduka. Mekaten ugi kawula nyuwun berkah paduka tumrap dhateng Bapak Pendeta Putra Priyatmo. Mugi paduka ugi nganti tindakipun anggenipun badhe kundur dhateng Purwodadi saengga kepareng dumugi ing dalem Purwodadi kanthi wilujeng. Allah Rama kawula sedaya atur pasambat lan panyuwunan kawula ing menika kawula aturaken dumateng paduka linambaran sih katresnanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.